Bismillahirrahmanirrahim. Dzikrul masjid utawi bab nerangaken masjid. Dados saderengipun kula waos bilih masjid menika ana tanah kanggo masjid wonten pendopo kagem masjid. Kantun rumiyin carane wakife sing wakaf dumateng takmir. Kaumpamane niki pinten meter bae niki, Pak? Sedoso kali sing ketok jredok. Sing jredok niki pinten? 10 kali 10. 8 kali 8 nggih. Umpama rumiyin saking wakafe nggih, pamane 8 kali 8 iki tak nggo masjid. Berarti niki dihukumi napa, Mas? Masjid. Kecuali tanah sing boten diwakafna kanggo masjid, mungkin kanggo jariah masjid utawa kanggo latar masjid. Lah sing tengene masjid niku berarti maknane masjid sing oleh dinggo iktikaf. Nggih, dados iktikaf niku sah. Niku nek jenengan tengene lebet masjid mboten teng pendopo. Dadi nek jenengan kepengin iktikaf kaya ngene iki ibu-ibu ya gak aman, ya ibu-ibu gak aman iktikaf ngene. Cedak Mas. Bapak-bapak umat ketika sini buka umat. Nah, karena ini masjid, maka ada hukum-hukum tertentu sing kedah dipun lampahi. Salah siji napa hukum tertentu niku, wong niku nalika wong wedok lagi haid utawa prei mboten kena meneng tengene masjid. Karena nek lewat gak apa-apa. Contoh lewat ngene. Saiki malam Rebo nggih, ibu-ibu nemburi terus delalah berkate nembune ngene, pompeng mamang, ya. Ibu-ibu nglewat sret njupuk ambeng balik. Iki dinamakan apa? Berjalan. Lewat masjid. Nek niki mboten apa. Lah sapa ulama-ulama niku pancen mboten angsa wong wedok haid mlebu masjid. Tapi ulama-ulama sakniki wonten sing membolehkan wong wedok iku teng masjid tapi tujuannya litaklim napa belajar. Iku nek panti jenengan ora ana tempat maneh kanggo belajar nang daerah masjid. Nek kok teng mriki kan mboten sing jero niki masjid sing jaba pendopo. Dadi wong nek wong wedok pengen ngaji dek haid dek ora gak masalah, sementing mboten meneng tengene Mas. Paham nggih? Dadi ora kena alasan aku prei gak usah ngaji aja ngono wis saiki tak dorong kowe. Ke ngaji no pinggir masjid yo iso. Utawa milu ulama sing ngolehno ngaji no masjid karek jenengan milih sing ndi. Nek sampeyan pengen ngaji ya monggo, nek ora pengen ngaji ya monggo, mergo ngaji iku karek sampeyan dhewe. Paham nggih? Nek iku keutamaane masjid. Dan mereka itu menghentikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man nawwara masajidallah, sapa wonge sing madangi masjid binahwi qiraatil Qur'an kelawan sepadane maca Al-Qur'an. Al-Qur'an de apa? Nawwara Allah maka bakal madangi sapa Allah qabrahu ing kuburane wong. Sapa wonge sing gelem madangi masjid, sing gelem madangi masjid kelawan apa? Kelawan sepadane maca Al-Qur'an. Utawa maca hadis, utawa ngaji, utawa wiridan, utawa ratiban. Niku bakal Allah maringi cahaya tengene kuburane wong. Sapa wonge sing niat madangi masjid?
masjid. Jadi nek ngono jenengan umpamane mbleh pitik utawa mbleh mentok utawa gawe lontong mok gono masjid. Tujuane ngajak wong monggo kanteng masjid nderek roti pan niki tak gawekno lontong, iki tak blehno mentok. Berarti mentokmu itu dadi cahayamu nalika nenggone kuburan. Paham nggih? Jadi ngono. Jadi kok umpamane sampeyan ngajak-ngajak tanggamu monggo tengene masjid dahar kalih kula iki tak blehno sapi paribasan, tak blehno wedhus. Tujuane nenggone masjid iki mau kok bar mangan wedhus terus napa roti roti pan. Lah wedhus utawa perkara sing mau masak iku jenenge kowe wis madano Mas. Jadi kenapa gua Al-Qur'an? Jadi urip niku ngendikane pun Mbah Maimun, urip iku kedah karo jodho. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullah. Jadi Qur'an karo hadis niku disebut nas, napa? Nas. Lah nas iku maknane ana sing ngarani nas iku kursi loro sing ana jodhone. Nek kepengin piyambake niku ketok gagah. Jadi kursi kerajaan itu akan lebih gagah jika ada raja kemudian ada permaisuri. Jadi wong ketok gagah nang di bojo senajan gak duwe duwe. Eh kaya rawuh gak duwe bojo yo ora gagah. Jadi nas, jadi Quran itu disebut nas, hadis disebut apa? Nas. Nas itu maknane kursi, kursi kembar sing kudu dilungguhi bareng. Jadi jenengan ketok gagah ora iku nek ana jodho, jodho. Lah jodho iku dilalah gak padha. Nek padha ora jodho. Jodoh sisi lanang, sisi wedok. Yus moniku, sisi apa adem, sisi panas. Kaya angin, iku jodohnya apa gen. Semuanya kaya merah, kalau putih. Beda agak beda, beda. Tapi nanti kau bersatu, maka akan menjadi NKRI Republik Indonesia. Oh gagah, paham ya? Iku ngono. Bon. Lah Al-Qur'an disebut nas, hadis disebut nas. Maknane perkara loro itu kudu mok sebut minangka madano masjid. Mangane zikir niku yo maca Qur'an. Zikir iku yo maca Qur'an. Zikir iku yo lafal Allah. Allah iku nggih zikir. Semoga sampean maca hadis, maca kitab, maca ngaji ngene iki iku disebut zikir. Nek iku zikir berarti madano masjid. Sapa sing gelem madano masjid bahkan dipun paringi pepadang Allah tengene kuburan. Iku salah siji. An Anas bin Malik, innallaha tabaraka wa ta'ala yaqul inni la ahamma bi'adabi khalqi fa idza nadartu ila amali buyuti wal mutahabbi fiyya wal mustalbin bil ashar aslu wa mu'ad. Ngendikane pun Anas bin Malik an Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita ngendika Allah Gusti Allah iku kepengin duwe krentek pengen maringi apa jenenge ku adab atau apa ya? Ya sekso tenggene siji daerah. Iki pengumuman. Sesok aku pengawahi adab nunggune desa pundi niki? Tembar. Iki cerita saya tenang ae kowe ya, tak ceritani aja geger kowe. Dadi umpamane Gusti Allah rencanakno malam
desa tembar tak ucaracir Allah ngendika kowe. Lah barang tengene desa tembang iku faida nadartu ila umarin buyuti. Nalika aku ndelok jebule nanggone omahku utawa masjid iku diramekno kelawan rotib, diramekno kelawan ngaji. Ada iki mau gak sida diceblok? Diceblok kanggo desa siji desa. Jadi nek ngono kok umpamane ana siji tanggone dhewe nglakoni perkara sing wal-wal gedhewa ngawur-awuran tanpa undang-undang. Kok dilalah karo Gusti Allah isih diwehi slamet, isih diwehi penak, isih dhewe urip kepenak. Iku terkadang sebab ana barokahe wong sing gelem mlebu masjid. Oke, jadi kalau umpamanya orang tangga nih, sing dilalah, apa duwe sapi juga sido mati, dilalah duwe wedhus ora sido mati, dilalah mak iseh iso mana, iku awak dhewe kudu mikir, alhamdulillah cah desoku iseh ono sing rame no mas, mergo iki minangka tolak balak soro Gusti Allah. Jadi nek ngono wong nglakoni keapian nggawa kemanfaatan gak trimo kanggo awake dhewe ning kanggo wong liya. Makane sampean mlebu masjid tok ngene iki wis dianggep sedekah, Mbak, nggih. Sampean ora iso sedekah mi paribasan. Sedekah mlebu masjid, sampean padha karo ngirimi wong liya sedekah keselamatan. Ya, iki mau beli pita mau beli apa ini? Heh? Ya, metal, ya wes. Iku mimu mi dek tempe dek sambel teri trotil iso madangi wong nomor yang kuburan. Bangge man nawar masajidallah apa nawar Allah kubur. Ya. Lah nalika Allah Subhanahu wa taala kersa mau kersa ape apa nyoba siji desa kok delalan ngene kono isih ana wong sing ramekno masjid. Nomor loro ana wong sing isih gelem seneng-senengan asih-asihan karo Allah. Jadi ana wong loro seneng ora karo donya, ora karo bondo ning karo Gusti Allah. Contoh ini gini. Tak contoh no, ketika Kanjeng Nabi, al Muslim, akhul Muslim. Wong Muslim, kalau Muslim liane, aku minangka dulur. Lah, aku nek dulur wajib mok gedingi. Apa maksud ini? Awes ya, cetak ya, awes. Berarti nek ngono, dek dek ne Islame mau KTP tok. Dek delalah Islame ora tau surat lah tapi saya Islam. Berarti saya disebut al-muslim akhur. Dadi wong muslim ku isih dulurmu senajan kelakuane kaya garang. Rasa padha banter garangan sing entek ngono ya. Lho, senajan sak garang-garangane, senajan sak boyo-boyone iku isih duwe kewajiban sampean ku nyenengi wong iku mergo iku isih kesebut Islam. Paham nggih? Lah, kowe nek seneng muni krana Allah. Kowe seneng karo wong krana Allah karena perintahe Gusti Allah, iku sampean iso nolak balak saka Gusti Allah. Jadi barang kene ora iso cepura sido tiba sing mestine taun iki aku ana lato-lato ora sido digawe lato-lato mergo isa siji wong mlebu masjid nomor loro wong seneng karo wong liya karo Gusti Gusti Allah. Ya ngono. Wal mustaghfirina bil ashar. Lan wong-wong sing gelem jungkung dalu wong-wong sing maca istighfar nalika wektu dalu nalika wong-wong padha turu kabeh awak dhewe njungkung bengi
minangka istighfar njaluk sepura karo Gusti Allah. Lha wong sing kaya ngono kuwi, wong sing isa gelem kaya ngono kuwi mau, ana sing mlebu masjid, ana sing seneng krana Allah, ana sing istighfar wektu dalu, wektu sahur. Perkara-perkara sing kaya ngono-ngono kuwi mau iso nolak adabe Gusti Gusti Allah. Mula pangeran iku ngendika teng Nabi Daud. Cung kok ana wong ngaku seneng karo aku. Dikane sinten Allah dengan Nabi Daud. Kok ana wong seneng aku karo aku. Tapi dalu kok ora gelem melek. Berarti omongane bodho. Bodho. Jam 10 ora wis turu. Padahal jenenge cowok gak apa. Telek buntel kelas. Iya bener gak ya? Telek buntel kelaras betah melek seger. Jadi nek ana siji daerah, siji desa kok isa ana wong melek iku kudu matur nuwun. Oh meneh gelem melek sedalu. Ya melek suwengi utuh iku minangka apa? Minangka tolak barak siji desa. Jadi sampean melek apa meneh kok gelem apa jenenge mustaghfirin bil askar gelem njaluk sepura karo Allah iku iso ndadekno cobane Gusti Allah aduh paham nggih. Dan iki termasuk sampean lakoni keabian-keabian moniku disebut sedekah karo wong Islam. Wong Islam wis kabeh ya Islam kabeh-kabeh. Mergo siji desa kadang ya ana sing kafir, ana sing Hindu, ana semacam-macam nggih. Lah iku iso mok sedekah. Iku lha napa? Kelawan awak dhewe nglakoni ape. Salah sisine mlebu Mas. Jadi sama nek kepengin nolak bala, sering-sering ke masjid. Mbok wawan, tak sunat nang masjid ta. Mbok engko bengike tak nang masjid ta raketan wudu tok mlebu suatu rakaat. Jadi api termasuk penghormatan wong mlebu masjid termasuk ngurmati masjid kue ojo lungguh disik saat durunge sholat rokaat ya sama termasuk ngurmati masjid itu siji kue nek mlebu sikil ten kok kleru sikil ki wong meneh lali bali nek ke mundur bali nek sikil ten iku saking pentingnya ngurmati masjid kowe aja lungguh nemune masjid kejaba salat rakaat. Jadi kaya aku iki morene langsung lungguh iki jane rada kleru. Iki critane, dadi pokoke apik mlebu masjid aja sampe lungguh kejaba sakwise salat rakaat. Makane pas nek pas Jumat ya, pas Jumat ku kadang pas Bilal azan ana wong tuwa mlebu masjid ngadeg kae ora dengar guru-guru lah apa dekne mergo ngenteni jawab ya azan mrene bar jawab azan lagi salat rombro tangge iku salah siji ngurmati masjid lan nalika nang masjid kowe aja omong-omongan kejaba iku babakan akhirat. Cara-cara ke mangan pas mangan nih bahas mangan-mangan yo no akhirate gampang mangan iki nek nek dibeleh pitike niki yo berarti halal ngono yo omongan yo dadi omongane babakan akhirat baru bumecet kok babakan malah di WA koronin piye bahas iki nek baru ora usah niku apa ini apa yang tukang pijet ini sama Rahman ini HP ini wis nengkene mbak temo-temo iya ada pasien apa ini HP lah apa ya kenek-nek ya jadi ya aku harus ke masjid lagi HP diurek no mina pengur mati masjid mereka masjid itu apa nanti kunjungan yang jobo wis roh gemerlapnya dunia roh pusingnya dunia roh macam-macam dunia maka jenengan akan kembali ta'ibuna ilallah sama balik dengan Gusti Allah.
lewat masjid. Nah, kalau sama dengan omah ditukari bojomu ya, balik kemana mas? Mungkin ini tidak ada pertengahan. Di sini adalah kedamaian mergoliki omah Gusti Allah. Kalau jomba as mengundur masjid sesuatu sing hubungane kali dulu. Ya, iku mergo iso kurangi pahain dengan iso penghormatan yang kali masjid iso berkurang. Nah, iku mulo jenengan yang masjid yang tinggi sebagai niat ketika gue niat ngaji niat apa so sholat niat ngenteni so sholat itu termasuk perkara-perkara sing diperintah Allah Subhanahu wa taala. Mungkin berkasih amin Allahumma al-fatihah.